Nabiyyun qatala ma'ahu ribbiyuna katsir. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma dha'ufu wa mastakanu. Wallahu yuhibbus sabirin. Wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Wa ka'ayyim min nabiyyin lan pirang-pirang nabi utawi utusane Allah. Utila kula waca sing akhirin ya. Utila kang den perangi utawi ingkang den musuhi utawi dipateni. Ma'ahu sertane nabi sapa ribiyu na sapa pira-pira kelompok kasiron kang akeh. Nak kita nderek qiraah qatala ingkang perang, ingkang berjuang, mau sertane nabi sapa ribiyu na pira-pira kelompok kasiron kang akeh. Kami nabi niki pirang-pirang nabi utawa utusan qatala kang merangi to kutila kang den perangi ma'ahu sapa ribiyu na kasir. Wa fi qiraatin qatala. Wal fa'ilu te fa'il ku dhamiruhu. Iku dhamir sing baleni nabi nika Imam Suyuti. Ma'ahu kang iku sertane nabi ribiu nate pira-pira kelompok kafir akeh. Khobar te dawu ma'ahu khobar. Mubtada'u kang te mubtada'i ma'ahu ribiu na iku lafadz ribiu. Kula maknani ping 3 nggih karena ini memang ada masalah banyak tentang masalah Eropa. Terus kejadiannya walhasil itu nabi diisukan dibunuh, bukan mati tapi dibunuh. Dibunuh di perang. Tentu dibunuh itu konotasinya buruk, kesannya tidak sakti, tidak dilindungi. Jadi ini nabi yang katanya dilindungi Jibril, dilindungi Allah ternyata dibunuh. Sehingga konotasi dibunuh itu lebih buruk. Seorang nabi Yai terkenal sakti, terus dibaca cerdas kan isin. Jadi makanya kutila itu masalah itu. Kalau dianggap apa? Masalah. Karena kutila itu dianggap masalah sehingga orang-orang kafir munafik itu memprovokasi umat Islam ke perang lopo. Kutila Muhammad. Muhammad itu nyatanya sudah dipateni. Itu beda dengan kata mata. Mata itu kan ya mati, mati itu wong jaduk, wong opoe ya mati. Nah sehingga barokah qiraah Sab'ah termasuk niku banyak juga yang baca kutila karena konteksnya adalah supaya orang Islam tetap tegar meskipun nabinya dibunuh. Nah di sini terus makanya Imam Suyuti memilih dalam pengharokatan qiraah kutila dulu baru beliau wa fi qiraatin qatala. Jadi beliau milih kutila dulu itu memang sudah ada Suyuti sudah masyhur. Jadi beliau itu cara bahasa kasar cara politikus rada oportunis. Jadi dia ora konsisten misalnya asim terus nafek terus. Angger nguntungkan secara makna itu sing dikarokati. Makanya itu Imam Suyuti. Kacau. Tapi wong ulama ya bener. Jadi wis masyhur. Jadi Imam Suyuti itu mengharokati Quran itu tidak konsisten. Dia orang alim Sab'ah terus mengharokati yang paling sesuai makna yang dianggap menopang tafsir beliau. Kalau umumnya orang kan enggak, ya kalau asim ya asim terus, kalau nafek terus. Ini Imam Suyuti enggak, kayak ini kan berarti beliau bacanya kutila. Baru wa fi qiraatin qatala. Kalau kita kan qatala wa fi qiraatin kutila. Ini dibalik napa? Kutila riyen baru napa? Qatala. Itu karena tadi ayat ini itu turun dalam konteks umpama betul Rasulullah Muhammad itu dibunuh. Itu pun ada padanannya, yaitu nabi-nabi dulu pernah perang dan dibunuh. Itu tidak menjadikan pengikutnya lemah, sama dha'ufu. Lah ininya Allah itu para sahabat ya gitu. Kalaupun betul Rasulullah itu dibunuh, itu jangan melemahkan mereka. Kayak nabi-nabi dulu banyak yang dibunuh, ternyata pengikutnya tetap setia. Kayak Nabi Yahya bukan sekedar dibunuh malah dimutilasi, bukan sekedar mati, dimutilasi, dicincang. Kabudete Nabi Yahya itu tidak sekedar dibunuh, tapi dimutilasi. Makanya sebagian Quran buatan wayak dulu, natabel yukotilun itu taktil itu taksir. Jadi kalau koto azidun al-habla itu hanya memotong kabel. Tapi kalau koto azidun itu memutus. Makanya sebagian Quran itu kotala. Jadi wayukotilun bukan wayak dulu, tapi wayukotilun itu apa? Dicincang. Nanti bejo sampai barang. Atau mikirnya itu jadi saya naik damai. Asim tau emblover habis apa malah. Tapi paling ndak kudu ana wong alim sing paham biar tahu duduk perkara. Nek cukup Quran usitok diwaca macam-macam. Iku ora karepe, mboten ora napa karepe. Imam Suyuti dari awal beliau sudah bilang pengharokatan saya ini tidak konsisten. Kalau gak ada jalalan sing asli ataupun yang cetakan kuno, memang beliau bikin di Muqaddimah
saya mengharokati Quran tidak konsisten. Artinya tidak konsisten, Kak. Selalu asim, selalu nafek itu tadi. Beliau mengikuti yang paling mudah menopang tafsir napa beliau. Termasuk ini piyambake kutilah dulu baru bafikiraatin. Qotala. Ya karena tadi makna yang diinginkan di sini adalah umpama tenan mati itu mati dibunuh. Itu kan kesannya jelek ya, wow kayak kados. Misalnya kados wong lawe terkenal jaduk kaya apa akhirnya mati di menak jinggo kesannya kan jaduk napa? Menak jinggo. Misalnya kesannya dibunuh itu kan lebih jelek. Lah umpama ngono tenan niku aja masalah itu karena mati itu dibunuh ing dawa itu sama saja. Itu terus qotala. Terus makna kedua itu kalau maknane qotala itu merangi. Merangi itu ragu nyata. Jadi banyak juga ulama yang maknanya qotala itu merangi. Tidak harus terjadi pembunuhan. Misalnya kata qotala humuwa anna yufakun. Tidak harus pakai alif. Lah pentingnya makna ini ngeten ya, sampean ngerti tradisi Quran. Karena ini nanti kaitannya dengan Quran. Kalau qotala itu maknanya mateni, berarti kan seakan-akan secara faktual itu orang kafir pasti dibunuh. Perang be wong Islam terus terbunuh semua. Mosok sing mateni Allah ra kasil. Makanya lafaz qotala kadang maknanya hanya la'ana. Itu sama nama masalah qotala muwah la'ana bumuwah. Jadi tidak sampai terjadi pembunuhan tapi hanya dilaknat. Ini penting kalau aturakan karena nanti ada masalah-masalah fakta yang kejadiannya hanya begitu, hanya apa diperangi, bukan sampai pembunuhan. Dipahami terus niku kula maknani. Terus Imam Suyuti oleh ngarokati ngaten wa ka'ayyin bin nabiyin pirang-pirang nabi ya kutila kang den pateni sapa nabi maknane Suyuti kutila kang den pateni sapa nabi ma'ahu kang iku sertane nabi ribiu nautai boro-boro kelompok akeh. Tapi sebagian ulama nak manani boten ngoten wa ka'ayyin min nabiyin pirang-pirang nabi kutila kang den pateni ma'ahu sertane nabi sapa ribiuna pira-pira kelompok akeh. Dadi sing dipateni umat. Sebagian akidah Islam itu enggak ada nabi yang perang dan mati di medan perang. Perang loh ya maksudnya. Hadis Nabi Yahya kan tidak perang. Beliau mati secara sepihak dikejar wong kafir tapi tidak dalam kondisi perang. Tapi sekali nabi itu diutus perang, pasti nabi yang menang dan pasti nabi itu enggak terbunuh. Itu disebut apa? Kata bahwa la aghlibanna ana wa rusuli. Jadi saya sudah bersumpah kata Allah, nak sekali perang mesti rasulku saya menang. Itu terus. Nah, terus masalah kan berarti makna Imam Suyuti ketika kutila duwe fa'il ning nabi ku masalah karena nanti ada contoh nabi mati di medan perang. Makanya ini kula waca perdebatan ulama. Wastus kilat al-qiraatul ula bi annahu lam yarid anna nabiyana kutila fi halil jihad. Bal mata umiran nabi bil jihad usima minal qatli wa muqtadal ayat wuku dzalik. Terus wa ujiba bi anal makna qatalahu qaumuhu dulman fi ghairi harbin. Kok kados sinten nabi sinten ya Yahya. Walakinal ahsan annana ibal fa'il qauluhu ribiyun wa ma'ahu dzarfun muta'alliqun bi kutila fal qatlu waqi'un lirrabbaniyin lalil ambiya. Terus iki pentingnya ngaji gitu. Terus memang mitos itu mulai dulu ada. Wong Islam yakin bahwa nabi dibunuh ya mati syahid. Tapi wong Islam sing nabi keberatan mati, nabi kok mati dibunuh sawangane kalah jatuh. Jadi iku repot ngoten iki. Nanti saat ini kiai itu mesti dihizim. Soalnya santet terdas kiai itu santet nopo. Terdas. Nah, padahal misalnya terdas tenan, santrinya tetap kiai ini ya wong apik dari mati syahid. Mereka nopo disantet. Nah, jadi itu urusan psikologis. Jadi itu makanya banyak juga ulama yang anti teori bahwa enggak mungkin nabi perang mati. Pokoknya sekali diutus perang pasti maksum, pasti diselamatkan dari pembunuh. Jadi sampai namanya nabi kutila kang den pateni ma'ahu sertane nabi sapa ribiyu nabi robiro kelompok akeh. Tapi nek Imam Suyuti maknane kutila kang den pateni sapa nabi ma'ahu kang sertane nabi ribiyuna kasih. Nggih sami. Jumu'un versi pira-pira kelompok kafir tenan. Pama wahanu mongko ora padha lemah sapa ribiyu. Maknane jabunu. Saka kata jabuna, semoga jabinu sami. Kang padha ora padha lemah sapa ashab. Lima korona anane perkara asoba kang mekenane apa mahum ashab fi sabilillah ngribiyun ashab ing dalem dalane Allah ay minal jarahi tegese saking luka waqat li ambiyahim lan terbunuhe para nabine ribiyun. Ya kalau modal Imam Suyuti kadung yakin nek kejadiane nabine terbunuh malane dekne muni waqat li ambiyahim.
Kalau dina-dina niki nembe panik karena niki. Jadi kalau niku niki njuk dukungan jenengan saya itu kan ada sekitar 5 ulama mungkin yang punya tafsir nasional itu disurati dijak debat terbuka tentang ayat jihad. Ya karena tafsir yang dipakai di Indonesia itu kan rata-rata ngikuti kitab Khazin, kitab Al-Khazin Baidawi. Kalau di Timur Tengah kan mungkin untuk Arab Saudi mungkin dari Soleh Al-Husaini semacam-macam. Terus kalau untuk di pondok misalnya Jalalain semacam-macam. Oh di sini Mas? Di sini. Nah terus walhasil tafsir itu beda-beda. Beda-bedanya adalah sing repot itu masalah hukum. Ini yang saya alami. Ini cerita bin sampean tentang Quran. Tenggene surat Ahzab niku wonten turji man tasya'u minna wa tuwi ilaika man wa malik taghaita mimman ajal tafalatika hada. Dzalika adna an taqarra a'yunuhunna wa la yahzanna wa yardina bima ataytahunna kulluhum. Hasil ayat niku bebasno nabi sangka al-qasmu ala nisai. Jadi nabi senajan to garwane kathah iku ora wajib gilir. Kenapa ora wajib gilir? Karena Nabi itu sibuk jihad. Setiap saat ono jihad dadakan. Dan Nabi dalam objek ancamannya tiang kafir. Yang jenenge riyen ini tentu wong kafir paling berkeinginan membunuh Nabi. Mandai sahabat lah apa nak mungkin ya mateni sinten? Ya karena banyak masalah, Nabi gak wajib gilir. Nah, kebetulan di tafsir depan, tidak tafsir saya, tafsir depan itu tahun 72. Kalau cuma orang tahun, kok kelahiran tahun 70, niku tahun 72. Dulu yang ketua itu Profesor Hasbi Asyiddiq. Nah, niku menafsirkan itu, di antara anggotanya itu Mbak Ali Maksum ya, yang alim. Kalau dari NU Mbak Ali Maksum, dari Muhammadiyah siapanya itu tim. Ya, terjemah depan nopo tim, perlu sampai catat itu tim. Nafsirnya Ma'azal itu Muhammad, kamu tidak apa-apa menggauli istri yang kamu suka dan meninggalkan yang kamu sedang tidak suka. Jadi turji mantasau minna wa tuwi ilaikan apa mantasau. Pokoknya intinya Nabi itu tidak wajib gilir. Masalah gilir itu terserah Masyiah, tidak wajib. Khusus Nabi. Karena Nabi sibuk napa? Jihad. Terus wa marib taghaita mimman azalta. Nah, istri yang pernah kamu kula terjemah Tuzui itu yang pernah kamu hindari. Itu tidak apa-apa kamu tarik lagi karena tidak sampai tolak. Nah di terjemahan debat itu yang pernah kamu tolak itu tidak apa-apa, kamu gauli lagi. Nah terus kan menjadi lucu kan, wong sudah ditolak kok dikumpuli lagi. Akhirnya disoal, kebetulan yang soal itu kelompok-kelompok keras. Walhasil dimaki-maki. Enggak mungkin kalau sudah ditalak terus ingin digauli lagi. Walhasil selang 1 hari ya, 2 hari saya ketemu sama timnya itu dua terbuka dulu di TV One, depannya itu di TV One. Saya memang nggak ikut bertanggung jawab terjemah itu karena saya tidak ikut. Tapi saya tahun 2002 itu ikut merevisi. Nah itu memang saya inginnya Azalta itu dihindari. Kenapa? Dihindari. Tapi Azalta itu tidak sampai apa cerai. Itu sampai roh. Terus saya diminta Pak Bah, masa ada tafsir yang menerangkan bahwa itu memang konteks tertentu itu cerai. Hasil saya akhirnya bela debat. Memang ada konteks cerai. Ini sampean kudu roh ini urusan hukumnya pangeran. Dan ini bagian dari ngaji Quran. Misalnya sampean megat bojone sampean. Taruh saja misalnya sampean megat saiki misalnya sekarang jam 11. Dik kita pegat. Terus nanti jam 12 kowe wis gedon. Terus muni rojak tuki, kamu tak baleni. Itu semua ulama ijma, bukan madzhab nih. Ijma, enggak apa-apa kan? Enggak perlu nikah jadid. Nah itu kan terus lucu kan. Nah itu yang dialami Rasulullah pada Sayyidah Hafsah. Sayyidah Hafsah itu pernah diceraikan secara raj'i dan saat itu juga dirujuk Nabi. Nah kemudian mereka yang menyoal itu lucu kan, karena diterjemahkan kata cerai, sehingga terus mereka janggal ketika tahu-tahu dikumpuli Nabi lagi. Padahal kata cerai itu tidak masalah sama sekali dalam konteks tolak raj'i. Paham ya? Teman-teman. Ini ku binasil Quran, makanya saya katakan ini tidak urusan mazhab, ini binasil Quran. Itu disebut wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna. Jadi kalau masih raj'ah,
Kan at-thalaqu marratan. Marratan hanya tidak sampai bain kan. Fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan. Walhasil dalam konteks raj'i itu pasti wa bu'ulatuhunna ahku birati. Ulama semua ijma karena ini nas Quran. Asal idahnya belum habis dan dalam masalah masa-masa raj'ah itu otomatis suaminya istri masih istri. Bahkan di Anatul Talibin diterangno umpama ora usah muni rojak cuki langsung mbok keloni wis otomatis rujuk. Nah kalau begitu, misalnya miman ajalta itu ditafsirkan cerai pun tidak punya akibat apa kan karena raj'i. Karena apa? Karena apa? Raj'i. Meskipun saya termasuk orang yang enggak sependapat dalam konteks ayat miman ajalta karena konteksnya hanya gilir bagi Nabi itu tidak apa wajib. Tapi andai kan ditafsirkan tolak pun tidak apa-apa karena memang Nabi pernah sekali nala istrinya. Yang 9 itu maksudnya yang Hafsah itu sempat apa? Ditala. Masyhur itu. Akhirnya Nabi itu terus Jibril juga Allah rojiha fa innaha sawamah qawamah. Kudu mbok rujuk, Mas. Gini ini ayat perdebatan Aisyah dan Hafsah itu masyhur, tapi yang ditalak Hafsah. Sampai ayat apa inta tuba ila wa faqad saqat qulubukum sampai Allah duka asa rabbuhu in talaqakunna ayyibtilahu azwajan khairam minkunna. Itu gara-gara Nabi pernah cekcok ekstrim sama sinten Aisyah dan sinten Hafsah. Kena cekcok bojo biasa mawon. Nabi kena cekcok sampai napa ekstrim, sampai nglibatno Jibril, nglibatno napa? Jibril. Ora paling libatno ilmu perdukunan ngono. Itu paling sih sampai fa inna wa huwa maulahu wa Jibril wa sholihul mukminin. Mulane jare ora ana wedok mulya kaya Aisyah kaya Hafsah. Akhirnya Nabi ku sawise ngrujuk Hafsah ku malah terus dipikir. Ternyata Hafsah mbek Aisyah wong luar biasa, padahal tahu salah. Sampai disebut intatu ba illallah faqat sawat qulubuhum. Sawat itu artinya rodok melenceng. Tapi ketika Allah dawuh fa inna wa huwa maulahu wa Jibril wa sholihul mukminin. Terus kanjeng Nabi hormat ya Hafsah baik. Ya kowe hebat tenan ya. Ndak kok saged. Ya wong tukaran mbek kowe nganti libatno Jibril gitu. Artinya kan orang diukur hebat kan ngukur musuhe. Nek musuhe wae hebat kan berarti wong ngene apa? Hebat. Nah itu contoh-contoh. Begitu juga tenggene ayat jihad. Itu pentingnya tafsir. Jadi memang tafsir itu harus ulama. Kalau tidak ulama, karena ayat itu tidak bisa berdiri sendiri. Ini peringatan lagi konco-konco Quran. Enggak mungkin satu ayat itu berdiri. Saya ngalamin gitu yang kesekian. Sama kalau nggak percaya, lihat terjemahan saya, terjemah di Zui itu. Saya debat, mesti debat kusai. Karena misalnya dulu pernah ada satu kelompok liberalisme yang pakai dalil innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara wasabiina. Berarti kan kesannya tiga agama ini setara kan, orang iman, orang Nasrani, orang Yahudi, orang Sobi. Asal mereka iman, man amana billahi wal yawmil akhir falahum ajruhum inda rabbihim. Itu kalau orang liberal sudah ada ayat la ikruha fiddin, terus ini ada persetaraan apa? Agama. Setidaknya menurut pemahaman dia. Makanya aku lagi kesulitan bikin catatan kaki bahwa ayat ini dimaknai ayat fa'in amanu bimislima amantum bi. Dan kesulitan yang saya alami itu yang dialami Imam Suyuti dulu di era beliau tahun 900-an. Beliau wafat itu 911 napa Hijriah. Mujaddid abad 9 itu Imam Suyuti. Kesulitannya gini Mas Hafiz, contohnya gini. Andai kan Quran berdiri sendiri, tahu gak mungkin. Misalnya gini. Wal mutallaqatu. Misalnya wal mutallaqatu. Ya tarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Wong wedok sing dipegat iku iddahe telung sesujan. Pinten telung sesujan. Sanata maknane Imam Syafi'i telung sesujan. Berarti nek megat bojomu iku iddahe telung sesujan. Berarti nek saiki suci, berarti saiki misale pas pegat pas suci, haid, haid selesai. Tapi nak pegat pas haid nanti lambat kan karena pas haid enggak dihitung napa iddah. Sudah. Apa yang terjadi? Nggih bener teori usul fikih Zakaria Al-Ansori. Ini cara teori lubul usul dari Zakaria Al-Ansori. Satu kejadian ayat yang karena waqiah. Nggih, mungkin nak ngaji tafsir swarga neraka ora kudu kula. Sangger wong pinter. Ini ngaji hukum. Satu kejadian ayat berdasar waqiah itu tidak mengikat. Pasti waqiah itu saja. Sehingga tidak bisa kamu katakan tiap wong dipegat mesti iddahe salah satu. Enggak bisa begitu. Paham ya? Buktinya terus kata Imam Suyuti, makanya sampai kok delok teng tafsir.
maksudnya ini adalah yang tidak hamil, yang tidak ini, tidak ini. Karena konteksnya yang tanya memang kebetulan mindawatil khaid. Tapi kalau orang yang sudah monopos misalnya, ada ayatnya sendiri. Orang yang sedang hamil, ada ayatnya sendiri. Misalnya kue di bojo, hamil 2 bulan mbok pegat. Tentu idahnya tidak salah satu kuru kan? Wa ulatul ahmali ajaluna ajadna hamlan. Atau kue di bojo wis monopos. Mestinya berbayat wallahi ya isna minal maqid min nisaikum min irtabtum fa iddatuhunna salah satu asyur. Wallahi lam napa? Wah di sini terus menjadi perdebatan. Makanya saya itu punya kepentingan termasuk ngelingno jenengan kabeh. Ojo geman dalil sak ayat. Dalil sak Quran gak mungkin nggih rapal. Dalil sak ayat yo ora mungkin karena ayat ini tidak berdiri sendiri. Makanya sekarang dicari tafsir. Yo walim hafal Quran. Yo kangelan. Akhirnya rantuk tim karena golek wong ku angel kan. Nah, malah repot. Padahal kalau tidak tim itu tingkat kemungkinan salah tinggi juga karena sak pinter-pinternya orang pasti subjektif. Umpama niat jujurnya mesti subjektif. Umpama niat jujur. Paham ya? Jadi itu perlu sampean catat. Jadi ayat ya tarobas nabi anfusina misalnya salah satu guru ya tidak berdiri sendiri. Begitu juga orang yang ditinggal mati. Misalnya idaya ya tarobas nabi anfusina arba'ata asyhur. Ya tidak berdiri sendiri. Tidak bisa kamu katakan setiap orang yang ditinggal mati pasti idahnya 4 bulan. Bodoh kowe. Misalnya sebelum ditinggal mati kowe hamil, bojom hamil, tetap idai biwatil hamli. Ya mungkin ada orang mesti 4 bulan, 10 hari kan, misalnya konteksnya hamil kan, ayat ada hamil. Kan itu terus menjadi firqah besar, mulai wonten Zaidiyah, wonten Masyur, masyhur. Sing masyhur kayak peristiwa ini Subi al-Aslamiyah. Jadi ada seorang cantik, wonge wayu menarik, mati bojone. Barang bojone mati, pas 24 dino. Ya kok berulama ngitung pas pinten 24 dino. Padahal itu zaman Nabi. Nah, ulama saya udah malas mau ngitung pokoknya orang nganti 30 dino. Tapi ada yang ulama ngitung pas yang pinten 24 dino. Ya ora nganggur ngono kok diitung ora urusane kok diitung. Walhasil Sube'a wis kepengin kawin. Bareng kepengin kawin dimaki-maki mbek sahabat-sahabat yang itu zaman Nabi Sugeng. Ini riwayat teng Musnad Syafi'i. Sube'a ku piye? Wong bojomu iku lagi mati 24 dino kok kowe wis kepengin rabi. Jare alasane Sube'a bar 24 dino sangka napa? Sangka bojone mati dekne lahirno. Wis napa? Walhasil akhirnya konsultasi be Rasulullah terus sampai Nabi dibacakan ayat wa ulatul ahmali ajaluna yatuna hamla. Berarti tadi walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusina arba'ata asyhur wa asyhur ya tidak berdiri sendiri. Ada orang yang idahnya tidak 4 bulan 10 hari, tapi idahnya biwatil hamli. Lalu terus Umar masyhur ngendikan bareng barbata-bantan Mbak Sidina Ali itu masyhur. Mana ada 24 dino. Mbok sing lanang ijek ning gone jenazah tak rapekno. Laukana zaujuhu fi na'syih la zawwatuha. Maksudnya umpama sing lanang ijek ning gone gendesa wae sing wedok wis oleh napa rabi. Kok asal wis nglahirno berarti idahe. Lha iku paling bahaya dalam menafsirkan Quran. Bayangkan dari sekian ayat kita sudah curiga enggak bisa berdiri sendiri kalau fil fatwa. Nah, mau berdiri sendiri ya mau, sing liberal men la ikroha napa fitin. Sing mahasiswa pacaran jare lanang cek digawe li ta'aruf ben tenang. Ora ben menghindar ben apa? Nah, dadi pacaran udah dalil. Wong dosa kok duwe apa? Dalil. Wong dosa kok tidak. Itu bala sing liberal dalil men la ikroha napa fitin. Amen innalladzina amanu wal ladzina hadu. Kok sing kusuk mendalil ya Allah mukho inatal ayuni wa ma tukhfis sing beli enggak mata api dalile intas dan ibu kabeh ya angger dosa gede mbok hindari mesti dosa cilik disepuh berarti nek SMS-an apa penting aja sida harga dalile menapa intas dan ibu kabeh iramatun hauna anhu mesti kafir angkum saya iku angger dosa gede mbok hindari sing cilik ilang dan kabeh lumayan pedhet-pedhet ngene. Amin. Terus ini hati-hati nih kalau jenengan memang nggak bisa nafsirkan Quran kalau orangnya ada hafal Quran penuh. Bukan karena kita suudzon, memang ada hal-hal yang pasti bertabrakan. Ini contoh paling gampang di masalah iddah saja. Itu belum menyangkut jihad, belum yang sensitif. Ya, kasus nama masalah apa iddah. Andai kan iddah berdiri sendiri kan semua perempuan yang ditalak iddahnya salah satu guru. Tiap yang ditinggal mati suaminya arba'ata asyhur. Ternyata enggak karena ada ayat wa ulatul ahmal ajalihunna yatuna hamlan.
Nanti ada masalah Aisyah, ada masalah anak kecil yang belum haid. Wala inapolam musma. Nek kula suwun sing hafal Quran dia syukur. Cara paham untuk poin apal. Dadi kan ono poin. Tapi aja fatwa semaan wae. Fatwa e blunder. Jelimet. Fatwa e jelimet. Fatwa e jelimet. Sing bagian fatwa ku paling nyolok. Nak salah diamuk wong akeh. Diamuk wong akeh, nek diamuk wong ora apa-apa. Diamuk pangeran iku nak salahne ya. Lan kula nembe ngumpul fatwa-fatwa yang begitu, yang sensitif itu tadi kan. Jadi akhirnya ulama itu menyimpulkan, jadi jangan ada hukum yang dipolitisir lewat satu ayat, karena pasti ada tambahan yang enggak, yang lewat ayat lain atau lewat qiyas atau lewat nas. Contoh gini yang masyhur sama tak benroh hukum, misalnya sing masyhur ya hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul terus. Pokoke ana muharramah binasab gitu, nggih, muharramah binasab gitu. Terus wonten dawuh Quran namung wa antasma'u bainal ukhtaini. Lan ora oleh ki ngumpulno dulur loro. Berarti ki nek ngawin Mbak Yune ya jadi ora oleh jam'u adil. Jam'u lho sing haram. Nek ngeduni oleh Mas Abi, tenang ya. Nek ora oleh ku jam'u. Nek Mbak Yune mati ngeduni. Kok matine yo? Yang dina. Ya akeh lho pembunuh istri ya akeh. Bayune dirabi mati, adiknya dirabi yo mati. Sing ra oleh jam. Buktinya apa? Ketika Nabi Sugeng, itu terus kesusu ngendikan ngene ta. Wala bainal mar'ati wa ammatiha, wala bainal mar'ati wa khalatiha. Begitu juga, padahal Quran hanya nyebut bainal ukhtar. Kamu tidak boleh mengumpulkan dua saudara. Makanya gobloke wong zahiri di sini. Sampai Nabi kesusu ditambah juga perempuan dan buliknya, juga perempuan dan budenya. Terus ulama dia kaidah. Setiap perempuan dua, yang andai kan yang satu lelaki kok mahram, maka diharamkan dikumpulkan. Paham ya? Di misalnya cawe wedok mbek bulike. Umpama bulike lanang kan gak oleh ngawin kan, mergo posisi ponakan. Paham ya? Berarti otomatis kowe ora oleh poligami ponakan sak bulike. Barengan ya jamu, paham ya? Poligami karuan ya, paham ya? Lah iya artinya umpama wong hanya pakai Quran saja, yang nas Quran kan hanya bainal ukhtain. Padahal masalah dalam perkawinan ngebokno bule, bude dan siapapun yang umpama salah sitok lanang niku ora oleh kawin. Berarti kan kena 7 lagi kan? Lha nggih to kena 7 lagi kan? Karena nanti pernah bule ndak boleh. Pernah ya pokoknya sesuai napa? Nah, makanya ketika saya ono aliran macam-macam mungkir sunnah dari gak percaya hadis yo pintu tenan parah tenan pintune parah tenan ora ono Quran masa alasane asu halal dari ora ono Qurane wae repot tapi kalau badan nanti debat enggak level cara yo debat apa terang nafis wae no ora ruwet terus wae. Dan ini buat dan sampean sing hafal Quran mesti bahwa tidak mungkin kita hanya berpegangan dzahirul Quran. Mau kowe hanya berpegangan dzahirul Quran tentu hanya wa antasma'u bainal ukhtain. Padahal kita tahu lah tidak hanya bainal ukhtain, bainal mar'ati wa amatiha wa bainal mar'ati wa khalatiha dan seterusnya dan seterusnya. Ini penting ngaji. Mane kula riyen balapal Quran ben hafal hadis itu perkara ini. Ketok pancen ra iso hafal hadis itu. Maksudnya orang mungkin jadi mufti. Maksudnya senajan to ya nasib wong alim ngeten iki zaman akhir. Enak dadi kiai terkenal dadi wong alim. Kok cara proposal mandi kowe timbang aku. Populer kowe. Jabat ora ono sing kenal kowe, sampeyan kenal. Tapi kalau dikenal yang aras, ngalim kok catatane. Ngalim dari saya ma'rufun fis sama' majhulun fil ardi. Ning langit populer tapi ning bumi mboten apa? Populer. Ini wow, jadi karena orang alim itu punya ketersiksaannya sendiri. Kuwi luwih tersiksa, ngantos samangke tersiksa. Piye nerangno orang-orang sing seneng dalil Quran sithik-sithik kembali kepada kitab suci. Itu dia kesadaran. Oke lah kembali ke kitab suci. Tapi ada tradisi jangan satu ayat, karena satu ayat tidak mungkin berdiri sendiri. Ya contoh paling gampang di ibdal, yang masalah ringan. Kalau jihad kan sensitif, karena ada ekstremis, ada sekularisme, ada liberalisme. Yang ayat tolak saja contoh gampang ibdah. Kita sepakat kan ibdahnya orang yang haid
3 sesuci. Iddahnya yang sedang hamil melahirkan. Iddah tertentu 4 bulan 10 hari. Iddah tertentu 3 bulan. Dan itu ayatnya penco-penco, sitok ning Baqarah, sitok ning surat Tolak, sitok ning wala lah misalnya apale lagi batang jus kan rung tok. Dulah. Wane mriki wae. Teng mriki ana alumnine bapak. Riyen setore mau 8 jus, barang melok tahlil maca kulhu tak nggo maca kulhu ha. Tapi Gus maca kulhu setore 8 jus maca jus. Oh setore 8 jus maca jus 30. Cangkemmu Gus ora cangkem kowe. Kowe ora usah melok maca kulhu. Jus 8. Lah piye? Dosa lah piye? Setore ndok 8. Maca kulhu maca jus sira. Mulane ana sering wiridan sampai wong engkek. Ora tau ngapal Quran kok langsung apa? Just tolong apa? Sing ngapal ora tok kono kok. Jadi eling-eling itu. Terus kita tetap berpegangan Quran gitu. Tapi harus kamu catat ada aturannya. Ini itu seringnya itu Quran itu satu ayat itu tidak bisa berdiri sendiri. Itu yang contoh masalah itu. Sekarang masalah sejarah. Masalah sejarah nggih ketok. Misalnya ngeten. Ketika Nabi Ibrahim masih muda, sekitar umur 24-26. Ada yang mengatakan 34. Itu nggih temperamental. Saking temperamentalnya beliau pernah faja'alahum juzadan illa kabiran lahum la'allahum ilaihi yarji'un. Itu saya ikut menafsirkan ayat itu. Karena kenapa kok diduga masih muda? Mergo wong kafir komentare qalu sami'na fatan. Jadi jelas-jelas wong kafir muni sami'na napa? Fatan. Berarti orang kafir sendiri mensifati Ibrahim itu fatan, masih anakmu muda. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Jelas dia temperamental. Saking temperamentalnya berholo-berholo didudui. Itu kan perilaku khas temperamental, khas orang budak emosi. Tapi ketika ini tentang Ibrahim, kita sepakat itu tentang Ibrahim. Tapi apa yang diceritakan tentang Ibrahim juga di sepuh-sepuhnya. Faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sareh kan. Pas ulama terus ngerti, oh sing waman asani fa innaka ghafurur pas wis sepuh. Sareh kenapa? Kok bolak-balik telinga pangeran. Ibrahim itu wis masyhur oleh ngelingno pangeran ngene sing disebut hikam. Wonten tiyang Majusi niku wis sekitar umur 60. Nggih penting tak cerita ulama ben detail, ben dadi ulama detail. Sak umur-umure kita ora umur 10. Njuk mangan Nabi Ibrahim karena wayah-wayah ceklik. Terus dari Nabi Ibrahim, ya tak kei tapi bisa til Islam. Syaratnya kayak masuk apa? Islam. Hasil wong mau gak masuk Islam terus arad. Awal lamire. Barang mirip sekitar 8 meter sama pinten. Allah dah. Heh, wong iki umure sudah tahu. Iku yo mangan terus. Wong aku sing pengenalan disembah biasa ae kok geger. Lah ya wong iku tidak tahu tak kei rezeki, mak aku free padahal dekne kafir. Ya ojo mangan kowe sedina wae kok syaratnya apa? Islam. Ya yo maksudnya sudah tahun tak pakani iku tanpa syarat Islam. Ojo mangan kowe sedina wae. Wis syarat Islam. Lah Ibrahim nyeluk. Cung rene. Wis mangan gak apa-apa, tanpa syarat. Yo ora usah syarat. Lane suwa Ibrahim wa man asani fa innaka nabwa. Dan sejarah itu pula sing diyakini kitab hikam yang terkenal. Itu termasuk meyakini tarikh itu. Walhasil versi hikam nih. Nabi Ibrahim diajak ke alam malakut. Maka dari kanuri Ibrahim malakutas sama. Bareng diajak ke alam malakut, dijak melaku pengiran. Intinya Ibrahim kata Allah ditunjukkan orang-orang pezina. Hei, menurut kamu gimana? Bunuh saja ya Allah. Mereka hidup di bumi engkau, makan rezeki engkau, tapi kelakuan zina mabuk. Dipateni kok. Mau aku menaik lewat begundal berzina. Cara kowe piye? Dipateni mawon. Kan bumine jenengan mangan rezekine jenengan. Pokoke usule dipateni. Walhasil 3 kali peristiwa melihat orang maksiat disuruh matikan dituruti terus oleh Allah. Suatu saat walhasil terus Ibrahim kan nyembelih Ismail. Dipikir mbek Nabi Ibrahim sampai diarani tarwiyah karena ada 24 jam mikir. Terus hari ke-9 napa Arafah. Mbak pengiran dinya, kowe apa gak eling peristiwa kita ajak mlaku-mlaku ning alam malak. Napa? Ah, grono maksiat kon mateni iku tak turuti ra tak pikir. Kowe saiki tak kongkon mbok pikir. Waget. Lah ya pas ana maksiat mbok kon mateni iku ra tak pikir, kowe saiki tak kongkon kok mbok pikir. Tapi gua sampai tufa, ini anak kula bu hatiku. Sebenarnya, lalu masa matimu aku gak lo, masuk maksiat itu kau laku sing gawe. Penak ekon ngongkon apa mate. Masa
Rasamu ati gak lara. Masih maksiat ngono iku ya kawula aku sing gawe aku. Aku wis seneng kawula aku dibanding kowe ning anak. Akhirnya Nabi Ibrahim nangis. Terus masyhur akhirnya beliau sepuh wa man asoni fa innaka ghafurur rahim. Jadi memang masalah-masalah sing menjadi khilafe para ulama. Nek ngadepi wong maksiat itu ada yang ngambil sikap gedeng sing langit itu ya sah. Piye wae dekne durakane Allah fi ardi. Ana sing tetap sabar, piye wae wong berpengharapan lebih baik ketimbang ora. Mereka sama-sama mungkin Mas Abdul. Mungkinnya gini ya. Ini rungokno tenan. Cara Abdul Al-Haddad ngarang anak sohe adinya. Wong kok seneng wong maksiat, iku dosa gedhe. Berarti dekne seneng nek Allah didurakani ning bubur. Tapi ulama yang lain seperti Hasan Sadali bilang, wong gedeng maksiat tenanan yo kliru. Berarti dekne ra seneng maghfirah Allah ketok. Lah, Kiai Indonesia seneng sing kedua mah. Perkarane sing maksiat ora sekedar didelok dene dhewe kadang maksiat. Menguntungkan. Lah sing nguntungno. Makanya Hasan Sadali ku masyhur. Mergo dene ngendikan man ahabba alla yusawaha fi ardi fa berarti dene ahabba alla tazhara maghfirah. Man ahabba alla yusawahu fi ardi berarti ahabba alla tazhara maghfirah. Wong sing seneng ra ono maksiat total berarti seneng ora ketok maghfirahe Allah. Hanya dua teori itu sama-sama mungkin kan. Teori pertama itu yaitu tadi, kowe seneng maksiat yo keliru. Wong durakane Allah kok seneng. Tapi kowe terus mutung enggak berpengharapan yo keliru. Wong nyandane Rasulullah nggih dikelirokno ketika enggak berpengharapan. Iki buktine Nabi akhirnya ndonga Allah mahdi qaumi fa innahum naqala ya. Ya tenan. Ketika Jibril aping mateni wong penduduk Mekah karena melukai Nabi, nyatane jare Kanjeng Nabi asawah ayu khrija min aswaqihim ma ya'budu. Tenan mustajab. Wong roh kabeh Ikrimah anak sinten Abu Jahal. Alim-alime sahabat tafsir termasuk Ikrimah anak sinten Abu Jahal. Wong sing wasih maca Quran darah iku anake Abu Lahab. Malah Khalid malah parah meneh anake Walid. Walid ku elek-elek wong disebut innahu fakkar wa qaddar fakutila kaifa qaddar summa kutila kaifa qaddar iku sinten Walid bin iku bapak sinten Khalid panglima napa Islam iku nunjukno wong kafir e saged nglahirno tiyang-tiyang saleh Walid nglahirno Khalid sinten Abu Jahal nglahirno sinten Ikrimah Abu Lahab nglahirno apa Darah niku wis ayu dramatis hijrah teng Madinah. Kan cerita itu digojlok ke wong Nisaul Ansor. Ora ana gunane iki masuk Islam. Bapakmu nerakane binasil Quran. Akhirnya Darah matur ya Rasulullah, saya ini disakiti oleh Nisaul Ansor. Terus Nabi pidato. Kowe aja ndelok Darah anak Abu Lahab. Darah dulurku jare Nabi. Darah itu dulurku keluarga. Karena Nabi kelihatan simpatik terus antar Nisa Ansar ana etika. Pokoke nek Darah makmum ora oleh maca tabat jada. Yo kalau perasaan sinten Darah. Nah ini cerita betapa sama-sama mungkin. Kowe ora gedeng wong kafir yo kliru. Piye wae musuhe pangeran. Tapi kowe gedeng berlebihan nganti nganggap pupus semua ya kliru. Piye fakta sejarah orang-orang kafir yo nglahirno wong mukmin. Yang kita tahu saja, yang kita tahu pasti ya Khalid bin Walid. Paham, Ikrimah bin Abi Jahal, Darah bin. Tentu yang tidak kita ketahui lebih banyak. Yang dicatat sejarah saja sudah sebanyak itu. Dan kita sing soleh, ya ora oleh sombong. Wong roh kabeh akan anak sinten Nabi. Tapi nganggo cerita iku wae nek beneran tertawa terus. Nah itu pentingnya ngaji. Jadi orang tahu banyak pembanding sehingga urip itu tetap khaufau wa tamah, tetap wayat unana rohofau wa rohata. Cara istilah wong tasawuf khauf mbek napa roja. Ya iku mau karena ada dua kutub ulama, yang satu Al-Haddad, orang yang anti betul maksiat. Siapa yang enggak pakai toreko Abdul sinten Al-Haddad. Sing boten maca ratib Haddad sak dunya. Tapi ya siapa yang tidak mengikuti Syekh Hasan apa Asy'adi sampai jadi toreko napa Asy'adi. Sing toreko kan mau jumlah lafaz iki ping sampeyan aku anut ilmune aku ora pati roh nang toreko sing ngoten pati roh. Ya ora bakat, ya ora roh ya boten apa bakat. Paham gitu terus niku angsal sampean maknani nabi ne sing terbunuh kados cerita sinten ya. Ya kena mbok maknani pengikute sing terbunuh. Tapi nek Imam Suyuti meyakini nabi ne sing terbunuh. Lane minal jarohi wa qatli anbiya ihim lan terbunuhe para nabi ne ribiyun wa ashabi lan
Ya tapi tadi eling-eling ya, enggak bisa berdiri napa sendiri. Karena di Quran diturunkan itu ya utuh, jadi oleh dipretel-pretel. Pretel-pretel lah enak. Mau anggere sing liberal dari laikro napa gede. Repot anggere sing anti liberal dari inna dina inda wahil Islam. Quran kok duwe Quran kelakuan kok ngono. Wa madu fulan ora padha lemah sapa ngakani jihati sing jihad wa masakan lan ora padha tunduk sapa ngakani. Khoda tegese ora padha tunduk sapa ngakani aduhi mare musuh ngakeh kama fa'altum. Kaya oleh nglakoni sira kabeh hinakilan alikane tindakuna apa kutilan nabi utawa kutilan nabi dan pateni sapa nabi. Mboten matan nabi kutilan nabi karena kesannya lebih buruk kalau dibunuh kan kesannya ndak sakti. Wallahu ta'ala iku seneng sapa wa ta'ala asfirina ing boro-boro sing sabar. Sabar alal bala ing atase nampa bala utawa ngadepi bala. Ayu sibun sing kanjar sapa wa ta'ala rumi asfir. Wa maka lan ora ana iku kaulahum iku dadi pengucape wong akeh inda kopi nabi. Imam Suyuti kadung muni nabi terus ae nek ngloyor ae inda kopi nabi terus wong ndekne keyakinane nabine sing mati. Tapi jare ulama liya protes tenan, sawi protes. Ora ana sejarah nabi perang ku mati ning medan perang. Nah, mati dizalimi akeh tapi nek sekali diutus perang pasti tidak mati. Imam Suyuti kadung ngoten, kadung ning tengah dene terus ae. Inda qatli nabihim nalikane den patine nabine wong akeh ma'asabati sertane tetepe wong akeh wasobrina sabar wong akeh wa ma kana qaulahum illa anqalu apa kecuali enten ngucap iki lali kan wa erope napa wa ma kana illa anqalu qaulahum terus khabare dimukaddamno wa ma kana lan ana iku qaulahum apa illa anqalu dadi Quran sering ngoten mirip dadi kira Imam Asim sering ngoten kula dhewe gawok maksud nah kira aliyane kan mboten ruwet. Misale fakana akibatahuma annahuma finnari khalidaini iya dia nak maca senengane kok bare ngarep ora anteni Imam Asim kowe ora tau niteni to tak diteni Imam Asim nak ngira wis sampe nak maca fakana akibatahuma kan nasab kan kok ndekne pancen dadene khabar fakana mongko ana iku akibatahuma dadi pungkasane manusa lan iblis apa annahuma paham ya andikan diwaca akibatahuma kan luwih gampang to fakana apa akibatahuma kan gampang dene ora macane nasab. Jadi dikatus niki wa makana qalahu iya. Ya dekne musuhe rada akeh sing ra maca ngono ya akeh dekne tenang wis adate ngoten wis seneng dekne khabar kok ngarep rada hobi. Ya tapi sanate njen ngoten lagi. Ini kalau sing napa kama sali syaitan di sekolah insani kufur falamma kafara qala inni bari umminka inni akhafu rabbal alamin. Matane ana sofa kana akibatahuma annahuma finari khalidaini napa? Iya. Ngaten mriki wa ma kana qaulahu. Berarti sing kira qauluhum kan malah enak kan karuwet napa? Ya tapi wong sanatem qaulahum kok. Qaulahu ya qaulahum. Wa ma kana ora ana iku qaulahum iku dadi pengucape para sahabat atau para wong akeh inda qatli nabi nalikane den patine nabi wong akeh masabati masabrim apa ilang kalu kecuali enten ngucap wong akeh robana do pangeran kita ifir kula aturi nyepura panjenengan mari kita gunuban ing pira-pira dosa kita wa israfanan berlebihan kita manane tajawazna sing liwati kita al hadda ing batas napa mau termasuk batas halal. Jadi batas ora kudu haram ya, termasuk batas halal. Sale mangan nganti glegeken yo nglanggar batas halal nggih. Di dhuwit nganti pirang-pirang ora tau zakat iku ngliwati batas napa halal. Jagongan nganti kuwesel padha ngope iku wis ngliwati napa batas wong nganggur kok nganti ngono. Mulane kula termasuk kiai rapati seneng tamu. Nggih tamu sekali digawe iku nganggure wong jagongan kok nganti padha ngantuk. Nanti bakasane gak ilmiah. Oh so aneh. Saking suwene napa? Dadi barang halal lah iku ya ana batese. Mulane kulo wasrobu ya ana walatus ribu. Padahal mangan iku barang halal. Jadi kowe kudu roh. Dadi batas iku ora kudu batas haram. Termasuk batas napa? Halal. Misalnya kayak apal Quran kok aman untuk duit kau uang, itu kan kayak uang kau. Lalu ayatnya wa mimma razaqnahum yunfikun kok jadinya yunfakun. Itu nak rau tekelek. Lalu ayatnya yunfikun ngekei, paham? Nak yunfakun dikei. Lalu ayatnya yunfikun kelakuan nih yunfakun. Uripe barokah. Nanti mate orang Arab baru. Tak jamin. Ayatnya yunfikun kok kelakuan nih yunfakun. Oh. Lah paling gak tahu. Takoki pangeran cung. Kowe yunfikun ta nifakun. Nggih kepingine yunfikun tapi nasibe yunfakun. Dadi kepingine yunfikun tapi nasibe yunfakun. Dadi hafid dadi kiai paling apik nglakon yunfikun. Mergo sekulino napa yun?
Itu no gampang ono. Wong bangga untuk korban akeh kok. Perkarane untuk korban akeh berarti senengi masyarakat. Nek cara kula disindir kok pengira. Lha kadang rondo elek semarat korban. Kene sing kiai gagah gak tau. Jadi pengiran dikei tontonan iki lho melarat kok. Malah seneng. Perkara untuk korban akeh. Lu Kena hijab. iya teke hijab. Nanti gua alhamdulillah jemiah ini gua korban terus. Wedhus apa mau? Misale ora poel kok tak nyembelih wedhus. Takoki lha ora poel kok ora korban, wae ora ngono. Aku tak ngomong aku wong alim, wis pokoke wajahku akeh. Iya cara Sabtu kok dijare cara ulama Arab ora usum korban poel. Wah anggere wedhus hibas 6 wulan lho cara ulama Arab. Nggih lho nggih. Sampeyan delok teng kitab-kitab mazhab ya. Indonesia ya fanatik napa? Poel. Untung Arab. Omongane dam itu udah kurang ajar. Wedhus-wedhus sak tikus-tikus juga. Perkarane do nganggo kaul sing pinten? 6 bulan. Lah nek kita ora kulino to mesti napa? Poel. Ya apik, tapi eleke iku kan sekali gak kelar tuku poel terus blas iku elek. Padahal kok ide fikih malah yudroku kulu, la yudroku kulu. Nek iso sempurna bukan berarti ditinggal sama sekali. Cara kaidah al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Mulane kula sering nyembelihno kangkang misale wedhus wedok. Ora niat korban, sing penting adat bodho iku mayuran ya mayuran. Misale kira kelar tuku wedhus wedok ya tuku daging sak kilo. Penting anak bojomu ora enteni bagian. Mergo sekali ngenteni bagian akibate darani kiye medhit, ora adil, ora rata. Padahal sing salah sing lanang. Lha iya misale sing wedok bojomu tukokno 2 kilo, ora kebagian kan tenang ae. Malah nek dikai kesane menyinggung, di 2 kilo dikai sak umprit kan. Iya. Ngukumi wong liya mesti sangka berangkat ati elek. Mulane bener dhewe Imam Ghazali, ora ana sifat medhit nek aran jalaran sifat liyane. Ya tentu mau. Kowe ora nukokno bojomu daging pas kurban. Akhire kowe bojomu nyalano kiai sing ra mbek kiai. Dadi akibat medhitem dhewe ning keluargamu Seramel-mel kan kena. Dari sapa? Mulane kula latih lah sekarang ngaku isa fikih malah yudroku kulu, la yudroku kulu. Kowe nek ora iso ideal, aja kok terus blas. Kali kene ngeke subuh sak juta ra kuat ya 100.000. Nek ra kuat ya 100.000. Oh, blas iku pokoke kliru. Wong 11 iku kliru. Kale bar lunga ora iso nekno duran yo mbak ora iso kelompok-kelompok sama. Wong 11 iku salah, tetep wong 11 iku apa? Salah. Kali gak di mobil sepeda motor, ora dinono wonten. Kalau global, pokoke 11 iku tetep salah. Wis muni wae damala hidroku kulo, la hidroku kulo. Samane kula suwun menak. Idul Adha misale sampean ra iso tuku wedhus ya wedhus itu. Saya wedhus ra iso ya piye. Wae do kucing apa. Lho boten niku tenan niku. Karena Nabi zaman ngendikan pokoknya itu haram poso. Mergo yaumu uklin wa syurbi. Semangatnya Nabi sampai diharamno poso mergo hari-hari makan. Kan iso diakali karena iso ya kurban, hari iso ya apa saja sing kersane pesta. Karena Nabi nyebut id yaumu uklin wa syurbi. Ora kok yaumu ngenteni tebar komentar. Lha utek eleke ngono, medhit-medhite dhewe wong liya dadi kur. Tok bagene. Lah nek ora ono sifat elek kaya medhit ora. Ana sampe Nabi napa audzubika minal bukhal. Mergo wong ora ngarep medhit tok. Mesti ana komentar. Ya jajal lah wis. Hok nak kurban, anakam sebenarnya medhit cilik. Elek kurullah wis. Bariku anakam bar mangan bojo bar mangan glegeken turu. Bagen ora ora mikir. Jajal kowe medhit. Ora arep-arep. Mulane kula ndonga, kula nu atuk di desa Isrop dibanding desa Medhit. Medhit mesti akibate tok wong li. Umpama ora padha-padha milih desa Isrop timbang desa napa Medhit. Ane Quran dawuh wa mayu qasuhat nafsi mesti faula iku humul muflihun. Wong sing iso ngilangi sifat Medhit mesti wong sing bejo. Kok Medhit ku parah tenan. Lah misale kowe nyilih sepeda motor ra oleh. Gara-garane apa? Kowe Medhit ra nukokno awakmu dhewe. Tuku anu wis ra butuh. Kowe nyilih kali ra oleh ngukumi wong liya Medhit. Ayo, wis mbo nek ora iso sakale. Wong sepeda men 600.000 wis. Oh, ora misale kredit. Lah kok ora kalan terusno ya leren ta, tapi kan lumayan tau di sepeda motor. Sejarahnya tercatat. Iya, paling gak bojom tahu bosen. Tahun digocekne sepeda motor tahun apa? Nah, tapi nek ora blas kan. Soale eling-eling ya, malah yudroku kulo napa la yudroku kulo. Terus masyhur napa al-maisur la yasqutu bil ma'sur. Jadi bangsa blas iki mboten angsal. Mane ning fikih nganti ana contoh misale wong bar ihram tahallul kok gundul, tetep sirahe diisik-isik mbek napa? Peso.
Ora iso kok ngaku khilaf. Lah tapi serana rambute padahal ya ora pokoke iku mau pokoke al-maisur la yasbutu bil maisur. Misale contoh menene pakai misale niki tegel. Padahal sing wajib kan niki nganti sikut kan. Ketika sikute ilang tetep kan basu mriki kan. Mergo sing ana saiki paham ya? Ora kok terus kan sing wajib nganti sikute ilang wajib ilang. Ora ora kok kae al-maisur la yasbutu bil maisur. Malah idroku kulo la idroku napa kulo. Ora sambuan ta ora aku lho masalah hukum. Ora ro mbuan ta. Malah kejanggal. Wah kula biasa nyembelih wedhus wedok, wedhus kurung pohon, pokoke penting yo ya ora usah niati udhiyah, nek kamu menuhi syarat aja niati napa? Udhiyah. Tapi nek ora blas tetep medhit ya. Iku akibate lho. Nek medhit-medhit dhewe ora masalah, tapi akibate lho. Ngomentari wong lho mari repot. Paham, kok mulai bodoh praktekno. Dosa nek ora praktekno to. Lha iya ngomentari wong dosa kok bener. Wa ta'ala iku yo hibu. Wae tulisan nek kota yun fikun. Mboten yun fakun. Ngapalno yun fikun kok kelakuane. Yun fakun. Wa ta'ala yuhibbu seneng sapa wasabir. Wa ma kauna qaulahum illa an qala rabbana ighfir lana wa israfana termasuk tajawazna al-hadda, termasuk teng barang halal ngeling-eling, termasuk teng barang napa halal fi amrina. Ing dalam urusan kita. Idzanan krana ngekeki weruh bi annama lan sak temne perkara asoba kamu kenane apa mahrume wong akeh lisu ifilihim krana eleke kelakuane wong akeh. Wa hatman lan krana menghancurkan li anfusi maring sifat nafsune wong akeh. Maksudnya ketika mereka kalah, iku ora kok nyalano pangeran. Jare nek bela nabi mesti menang iki kok kalah. Tapi mereka menyalahkan dirinya sendiri. Kita diparingi kalah pasti karena dosa-dosa kita. Mane sampean dadi kiai ki ngoten. Rezeki lagi sumpek ngoten wis anggap ae dosa dhewe. Aja nyalahno. Wis ngiyai wis duka kok. Tetep ra duwe. Jare pangeran ono hubungane duka mek duwe, ora ono hubungan. Jadi pokoke nek ana salah iki penting kangge jenengan. Kuwi misale dadi kiai dadi wong apik kok dosa. Wis dosa-dosa wae ora apa-apa. Yang penting istighfar. Aja sampai mengganggu jihad. Kula nanti sowan pangeran bertanggung jawab pendapat niki. Dadi dosa ora ngarah dadi halal ila yaumil qiyamah. Iki rumono tenan kesalahan. Kula baleni malih. Dosa ora bakal halal ila yaumil qiyamah. Tapi dosa ning liyane nabi mesti terjadi. Dosa ning liyane nabi mesti napa terjadi. Ini kalau titeni sekian ratus ayat, bukan 1 2 tapi ratusan ayat. Allah itu nak nyifati wong apik, mesti diantarane itu ada fasilitas, ada anugerah, ada fadilah. Liyukaffirawwahu anhum aswa allazi. Amin. Wong apik ku sapa? Yaiku wong sing tak lebokno swarga. Lan eleke tak sepuro. Ning surat Fatah diulang lagi. Wong apik ku sapa? Yudkhilal mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtihal anhar. Terusane wa yukaffiru anhum sayyi'atihim. Bahkan ada ayat yang sangat menjanjikan. Ini malah luwih ekstrem meneh. Faulaika yubaddilu wa sayyi'atihim hasanah. Bahkan wong apik iso ben sayyi'ae dadi napa? Hasanah. Dadi sayyi'ah ora mungkin halal. Tapi ora iso dihindari sangka liyane para nabi. Paham ya? Mergo ana sayyi'ah sing gawan berjuang. Saya pernah ditanya seorang alim, Gus, kok iso sayyi'ah dadi apik? Tak terang. Sayyi'ah ana sing gawan berjuang. Jadi gawan parek. Jadi sayyi'ah ana loro, ana sayyi'ah gawan parek. Iku mesti disepuro pangeran, ora kok mungkin mesti. Ya contoh gampang ya, misalnya kula kumpul ibu. Tentu yang enggak sopan sama ibu ya saya, mergo sing kumpul. Tapi misalnya anak sini Jakarta atau Kalimantan, ora tau ora sopan ora kumpul. Paham ya? Justru karena kita kumpul sing birrul walidain malah sing rawan salah. Paham ya? Tapi sing ora tau kumpul ya ora salah. Lho tapi salahe wong kumpul iku salah fil jihad, tak rewangi kumpul mergo kepengin ngapiki ibu, ngapiki wong tuwa. Senajan to gara-gara kumpul. Dadi salah kan? Mbok ora sopan, mbok diceluk gak moro, mbok mrengut, mbok macam-macam. Paham ya? Jadi akhirnya kan misalnya ibu om ketemu ning wafi ora sopan mbek aku. Sing Jakarta ya sopan terus wong ora tau wawor. Nah, padha wong ngrumat masjid yo ana salah, ngrumat madrasah yo ana salah. Sing ora tau salah, sing ora tau ngrumat. Lho saiki misale sing utang duit masjid mesti pengurus masjid kan? Sing utang duit madrasah, pengurus madrasah. Sing utang duit pondok ya kiyaine kan? Tapi salah mergo parek. Tapi kan ngambil peran jihad. Lah iku termasuk salahe nabi ning apa? Iku sing maksud mibabi hasanatil abrar sayyatul muqarrabin. Jadi gawane parek wis gawa salah. Jadi gelas ku nak jajan mesti bentetan, tapi yo gawan jejer.
Lah mulane saya ngene iki mbek Allah sampeyan digenti apik. Lah sahabat tak bolak-balik salah ngarepe Rasulullah. Sahabat kok wani Nabi yo gawan parek. Gawan apa? Parek. Tak contohno beberapa contoh sahabat keliru misalnya. Ada sahabat beduwi biasa ya Rasulullah ya Muhammad. Akhirnya pengiran disalahno innal ladzina yunaduna kami wara ibtirati akbaruhum la yaqilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim la kana khairul lahum. Yo gawane parang. Ya mergo sahabat takok kena opo bengak. Yo kangen ae ben Nabi. Repot. Wah deh. Tapi yang enggak sahabat yo ora salah, tapi kan yo ora tau bener kan. Mulane kena dadi kiai, misale ke bawa Quran yo ono salah. Salah kok mbak ngitung amplop yo ono salah. Tapi yo ono bener ya, salah gawan apa? Par. Iku salah gawan par iku paling gampang disebut. Ya paling gampang disebut. Ya mulane akhire fikih lah ya gak kuat. Wong lanang lek wedok mesti dosa, kecuali tujuhan. Mesti gawan par kabeh. Gara-gara mulang yo lek delok. Terus diwayo barang. Terus gara-gara muamalat. Misalnya sing jaga toko cah wedok. Iku menunjukno dadi parku wis nggawa salah. Tapi nyatane bebeke doleno kan. Lho nggih, wong dagang jual beli ya mergo parek. Akhire mlebu istisna, lanang wedok haram delok kecuali krana muamalah, krana mulang, krana syahadah. Jadi kula di sekian contoh. Nah, salah-salah sing ngene iki dijamin faulaika yubadilu wa sayiatihim hasanah. Dong nggih to, misale wis dajal ora kan kiai-kiai top. Kenal wong suga-suga. Mesti duwe to mak menus. Ra wong ayu duwe sen. Tapi ra wong elek duwe memperbudak. Padha elek ae. Wong ora ono sing bener. Nang jare Imam Ghazali, jangan kira coba ora wong ayu, ora wong suga. Ra wong ayu paling banter ke sahabat. Iso apa wae, iki ana solusine. Iso mbok wae, tak bojone wong, iso mbok wae. Seneng wong sugih ke tomak, iso diakali. Paling repot seneng wong melarat. Mau buat perbudak wak Firaun. Diboyong ra oleh. Jadi cadal nganti mati. Kalau termasuk kiai paling seneng nang santri boy, mergo kula kuwatir memperbudak napa santri. Artinya manusa potensi salahnya tinggi. Ketemu wong sopan, rawan tomas. Ketemu wong ayu, rawan syahwat. Lho ketemu wong kriting untune mrongos ngenyek. Dosa kabeh. Rawan ngenyek. Syahwat dosa ngenyek. Dosa. Jare kacak watuk sahabat wis gak nglarano ati. Lha iya. Ulama-ulama sufi dimaki-maki, ulama fakih dikritik. Ulama sufi ngiranya dosa kan syahwat saja kan. Padahal dosa ngenyek luwe elek. Lho yo gelo tenan. Wong darani mrongos untune metu. Lha iku menusa. Kowe ketemu santri nurut terus mbok berbudak dadi candalem nganti ra koyo santri. Kok ketemu santri sugih gitu. Dengan sak kowe ditomaki ra kena diperbudak ra kena. Lah nek termasuk kiai sing ra seneng. Di umat itu rasa sekarang ngaji bareng mulai, bukan anak kita petu ya, ngaji petu bareng. Perkara ini ngoten, kemungkinan itu keliru kabeh. Kali tomak ning ape yo keliru. Keliru dhewe kaya ora kena ditomak. Wong padha kere apa ditomak. Mau kemungkinan ra wong ayu dosa syahwat, ra wong elek dosa ngenyek. Apa sing manusa sing gak potensi salah? Potensi salah kabeh. Nan sampai darani alisan makhluk kotor itu sepanjang gone apa salah. Potensi salahnya itu tinggi. Jajal ke ketemu santri sing nurutan. Mesti insting Anda pengen memperbudak. Mun ngakune sih ora, dia prakteknya tetep ngongkon. Ketemu santri mlete kuwi ora seneng. Kadang mlete ku apik. Iku mau baru kaya santri mlete mungkin kuwi ora ada penyakit memperbudak kan. Iku mau baru kaya sahabat kayak gak ngenyek. Tapi baru kaya ngenyek kowe gak sahabat. Repot dan pilihane gak ono. Itu makanya tetap istighfar balik wa maka ana qawlahum illa qaul rabbana fir lana dzunubana wa israfana fi amrina tetap. Ayo contoh gampang wong bakal anak wong klus sukses dadi bupati dadi PNS dadi sukses ora kaya anak iku dadi wong ino dadi tukang satpam lho muni ngono kok ya ngenyek wong cara pangeran satpam halal kok barani wong ino dadi wong saomo wong mesti keliru. Tapi yo gelem ra gelem kudu kliru, pancen redaksine gelem ra gelem. Yo ngene iku paling pilihane redaksi kan iku anake do sukses, iki gak sukses. Padahal cara Allah satpam anak halal kan sukses. Bupati lah anak haram gak sukses. Tapi kan gak mungkin wong ngomong cara wong dene manusa gak ngomong cara. Nah, iku masalah itu tetep makanya apapun itu tetep napa Rabbana fir lana dzunubana wa israfana fi amrina. Tetep wa hatman li anfusihim. Nafsu kita, cara pandang kita harus kita hancurkan termasuk nak delok wong elek pengennya, delok wong ayu sahabat harus kita hancurkan. Misalnya ra iso hancur gini, wow, ngaku mawon Rabbana dzalamna
anfusan. Dasar manusa Gusti saged dolim. Ya ana ulama nang ngarawi pangeran pintere ra karo. Sing mboten pantes dolim jenengan Gusti. Wong kula pun pantes iki kudu jenengan sepuro. Pantes. Pantes jenengan nggih nyepuro. Pantes kula nggih dosa. Kan masyhur. Marai yo kanjeng Nabi. Dadi ana donga wong ngene tok. Gusti ya Allah, ilahi ana ya ana anta nggih napa? Anta. Masyhur donga. Ilahi ana wa anta. Dadi ana sahabat sing wirid ilahi ana anta nggih napa? Jadi ketika itu Nabi sing marahi iku mau anal awat ila dambi wa antal awat ilal maghfirah masyhur. Anal awat ila dambi. Saya pasti kembali salah lagi. Tapi engkau ya pasti kembali memaafkan lagi. Jadi anak-anak wa anta nggih apa? Anta. Itu penting sekali karena tadi kowe misalnya ngrumat masjid tenanan iki rawan monopoli. Liyane ra keduman. Ora tenanan nang ngrumat kok gak tenanan. Ya tetep kowe ngrumat anak tenanan suwayang anak. Mbok bae ra keduman. Mbok pasrahno bae lho nggih bapake kok pasrahno bae. Itu hidup. Pasti kita tajawasnal pasti meliwati niai tenanan jari ra gentena. Kok gentenan jari gak istiqomah. Mana kalau tak akali, mulang, beneran. Sing wani maksa sapa? Sing wani maksa sapa? Urusan gue pangeran, urusan gue kenapa? Karena sekali kue istiqomah berlebihan, pasti nanti overdosis, mesti over. Tapi terlalu gak istiqomah ya keliru. Mulane wonten hadis inna wa ta'ala la ya'malu hatta ta'mal. Allah ora bosen nganti kowe napa? Bosen. Mane dilatih. Nafsu dilatih, dihatman harus dihancurkan. Wa ma ubari'u nafsi wa innan nafsa la'amaratum bisu. Jadi barang elek wae ana amarah napa? Barang apik mawon iso amarah bisu. Apa meneh barang napa elek. Wasabit lan kula aturi netepno panjenengan agama nang pira-pira dalaman kita utawa komitmen kita. Agam teng mriki maknane komitmen ora dalaman sikil. Ini bahasa Quran iki biasa. Terus al-jannatu tahta aqdamil ummah. Mane jamaah niku aturan, wasabit lan kula aturi negono panjenengan agama ning pira-pira komitmen kita utawa dalaman kita. Maknane komitmen kita, prinsip kita. Bil kuwati lan kuat alal jihad ing atas jihad wansur lan kula aturi nulungi panjenengan ing kita alal qaumil kafirin ing atas kaum sing kafir. Fa'atahumu wa mongko maringi ing wong akeh sapa Allah sahabat dunya ing ganjaran dunya. Mana inasra tegese pertolongan. Wal ghanimata lan ghanimah. Anak niki butuh kitab sirah. Terus ngeten ini kan ayat ini tentang perang Uhud, ya tentang perang Uhud. Dawe ulama-ulama sirah. Iki rungokno tenan. Ora ana perang sing barokah kaya perang Uhud. Jadi perang Badar niku Rasulullah menang. Niku rata-rata ulama nanggali 17 napa Ramadan. Mulane nuzulul Quran sing mujma'ale sebenarnya tanggal 17 Ramadan. Kami nak teng Indonesia kadung populer Asrul Awakhir iki. Nggih, 23 selalu ajane mboten sing gampang mujma'ale niku tanggal 17. Kok jelas-jelas nuzulul Quran disifati wa ma anzalna ala abdina yaumal furqani yaumal taqal jam'an. Kabeh ulama iku ijma'. Yaumal taqal jam'an iku perang napa Badar. Padahal perang Badar ahli sirah sepakat tanggal pinten 17. Berarti nuzulul Quran tanggal pinten 17. Tapi Nabi ngendikan tentang Lailatul Qadar iku pancen Asrul Awakhir. Kita tang ini ngono arjaha be arja dari arjaha iku 10 guri. Nah arja iku auta ruhu. Berarti tanggal pinten? 21, 23, selawe, 23 sama 2. Nah, terus wonten ayat inna anzalnahu fi lailatul qadar. Wa ma adraka ma lailatul qadar. Ayo terus jadi perdebatan ulama. Akhirnya tren nuzulul Quran itu apik. Cara kula paling apik Indonesia. Sing versi resmi negara kados SBY pidato kan tanggal 17. Tapi musala ra tunduk ben negara tetep 21 ya. Nah, jadi Indonesia. Jadi Indonesia ku pancen kakean ulama. Negarane 17. Tapi adat musala masjid 21 melu. Nah, iki ya padha bener ya. Tapi kula tak cerita. Ngeten nak proporsinya ngeten tak warai sampean. Carane pahami Quran. Perang Badar. Niku kan iki perang Uhud kan disifati Allah fa'atahumullah sawabar dunya. Padahal kita tahu secara sejarah perang Uhud itu kalah. Ya, secara sejarah perang Uhud itu wong Islam apa? Kalah. Niku ngeten dawuh ahli sirah. Khalid bin Walid. Ya Khalid bin Walid yang terkenal sing akhirnya dadi panglima Islam Saifullah. Niku ngendikan ngeten. Aku ketika perang mbek Muhammad, iku mesti kepengin menang. Kecuali pas perang Uhud. Uang kok nabi koyo Muhammad itu nabi tenan. Jadi aku pas perang Uhud itu wis hidayah.
Bareng dekne perang, pasukan Islam gak banding. Dekne mantep menang. Masyhur. Lah dekne Khalid itu ora pidatone Rasulullah, ku nangis. Ketika itu Rasulullah pidato di Safahil Jibal di Gunung Uhud. Gunung Uhud itu bayangno kok Gunung Gerangan. Gunung Uhud itu cilik sak kantor kula niku, sak. Mulane wong manah kena ngisor mati, perkarane saking cilike. Bayangno kaya Gunung Kelut, Gunung Merapi manah yo meleyang, napa? Kalau Gunung Uhud, kula nate munggah Gunung Uhud itu ndek, mulane wong manah niku kena. Jadi Gunung Uhud itu paling gitu ya. Ono 7 meter lho. Ya sekitar 7 meter, bener enten. Biasanya tiang-tiang India sing tukang itikaf teng Gunung Uhud. Nah, terus ketika Nabi pidato itu belum mulai perang, itu Khalid sudah. Nabi pidato. Wa ya ma'syarul ansor, ya ma'syarul muhajirin, nanti kamu di sini saja. Nusirna, hulibna am nusirna. Cek kalah, cek menang kene-kene. Bilang gitu Nabi sama para pemanah. Walhasil kejadian Khalid bin Walid karena dia ahli strategi perang, niku ghanimah sama perempuan-perempuan itu amat-amat itu dilepas. Nah, dulu itu ada etika bersama, pokoknya aturan bersama yang ghanimah atau amat itu dilepas berarti padha karo taruh handuk, lek cara wong tinju nu wis lempar handuk putih, berarti tanda menyerah. Wah, ketika ghanimah dilepas, sahabat-sahabat yang di luar pikirannya lah ning kene opo, wong kafir wis nyerah. Walhasil akhirnya sahabat sing rumat itu medun. Bareng medun, ternyata Khalid itu gak melayu mulai. Dikirakan mulai karena wis lempar handuk mulai. Khalid mau muter. Nah, muter ketika sahabat perumat itu pemanah medun, Khalid munggah kok waro Allah jabal. Ampun munggah, wow penak kan. Wong ribet nyekel amat sama Safif ribet amat, ribet macam-macam dipanai kok dua habis kan. Nah, itu jadi Khalid. Yang saya heran dari Muhammad itu satu. Kenapa dia sudah bilang Gulibna amnusirna, cek menang cek kalah. Gak mungkin agak nabi. Jadi ini artinya ini pas ning dhuwur gunung yang ngalami menang tenan. Pas nyulayani perintah nggih kalah tenan. Mulai dari Khalid semenjak itu tertancap hatiku ini. Khalid iman. Lah imane Khalid itu sing kemudian jadi sejarah besar, jadi kemenangannya umat nopo Islam termasuk nalono Romawi. Romawi itu Palestina dulu kan dalam cengkraman apa? Romawi. Jadi istilah Romawi teng kitab buatan kok Romawi Vatikan buatan. Nah, istilah Romawi maknanya cengkraman Romawi yang sampai ke bumi putih Palestina. Jadi misalnya Salahuddin Al-Ayyubi nalokno Romawi ora kok moro Italia nih buatan maksudnya nggih. Dulu Palestina nggih, Yerusalem ikut wilayah apa? Romawi. Teritorial Romawi. Terus ditalokno Umar sesuk kalah meneh terus walhasil ana era diambil alih lagi oleh Salahuddin Al-Ayyubi sing masyhur mek perang Salib. Lah niku mriki maknane an-nasr wal ghanimah. Jadi iku termasuk dadi sebabe imane Khalid bin Walid. Maknane perang Uhud ya sampean ra oleh muni kalah-kalah nemen wis pancen pangeran ndamel. Nggih ndamel. Dadi kapundhut sinten Sayyid Hamzah. Paham ya, terus sebabe imane Khalid itu justru pas perang perang masyhur teng ahli sirah. Lah ngono berarti awal kemenangane Nabi malah dimulai saking perang napa Uhud. Fa'atahum wa mongko maringi hum ing al-mukminin sapa Allah sahabat dunya ing ganjaran dunya. Ngene iki ayat nasra tegese kemenangan wal ghanimah lan ghanimah ya wau. Minimal dalam konteks sinten Khalid bin Walid. Tau fi awalil amri, nang awale menang. Wa husna thawabil akhirati lan apike ganjaran akhirat. Ail jannata tegese swarga. Wa husnuhu iku at-tafaddulu faqal istighfar. Iki karuan. La wa husnuhu te apike sawal. Iku at-tafaddulu dikai kelebihan. Faqal istighfar ki sak ndure atas nama berhak. Jadi misale hak sakmene kok ditambahi iku jenenge fadl utawa husnun. Husnun iku barang sing diluwahi ngluwahi batas kelayakan. Iki kula sering cerita masalah niki. Ingatan nggih, kula Mu'tazilah iku gobloke ngeten. Dene percaya nek mlebu swarga krana ngamal. Kan eman to ngamal wis poso, wis zakat, wis kaji jebule swargane ra krana ngamal. Tapi yo ana salah. Ngene wae pancen pentinge ngaji. Ngaji kok ana pembantu. Salah ngeten iki. Nak ngamal iku ora diitung mbek Allah, ketoke yo repot. Piye wae zahirul Quran ngono wa tilkal jannatul lati uristumuha ya bima kuntum ta'malu. Mulane Mu'tazilah maki-maki ahli sunnah wong nase karuan nak swarga krana napa ngamal, tapi dari ahli sunnah mlebu swarga krana fadl.
Tapi Mu'tazilah ya ono klirune nek wis dielingno niku fakol istiqaq. Fakol apa? Istiqaq. Jadi masyhur. Ada wong mulai cilik ra tau maksiat. Nanti umur 80 tahun. Gak tau maksiat amene bareng Gus Warga takoki pangeran. Nggih Gus Warga krana apa? Bulan. Nggih krana mboten ate maksiat tok terus mbek jenengan. Dari pangeran santai. Ya wis nak krana taat ya swarga 80 tahun. Kok saged Gusti? Jarene swargane jenengan selawase. Lah ngamal 80 tahun. Artinya kalau swarga krana ngamal berarti yo 80 tahun kan sesuai ngamal. Engko sing ning neraka yo 80 tahun. Sak lodok-lodoke entek. Terus akhirnya yo kene swarga gak apa-apa tapi 80 tahun aja. Gusti jare swargane jenengan selawase. Ya jare krana ngamal sing selawase rahmatku jare. Sing selawase ku apa? Rahmatku. Akhirnya dia, dia ngotot Gusti, nak ono krana manjenengan gak kadung. Kadung. Wis gelo pangeran itu kan. Lah itu pentingnya logika. Jika Anda mengabaikan amal yo keliru. Piye wae amal itu penting, syariat Allah itu amal. Tapi jika Anda meyakini swarga krana ngamal, Anda menabrak matematika tadi. Kalau krana ngamal tentu durasi surga sama dengan jumlah amal. Padahal surga itu selawase, padahal kita ngamal. Mau 80 tahun, gue nak tepak. Walah, ayo. Cilik ro karepe, ABG buber, ayo. Wah, maksiate dulang-blendang paling kan mlebune ayat napa? Wa akharuna tarafu. Ini qalatu amalan sholihah wa akhara napa? Iya. Semaane syiar, tomake dusta. Simaane syiar proposale setengah. Ngoruwet. Gak iso zaman akhir gak napa qalatu amalan sholihah wa akhara napa saya. Iki wa husnul iku at-tafaddul faqal istihqaq. Mesti kita iku untuk fadhole Allah sak dhuwure kelayakan kita, sak dhuwure keberbaan kita. Wa ta'ala iku seneng sapa taala al-muslimin ing wong-wong sing nglakoni ihsan. Amalane tes Imam Bukhari, beliau termasuk ahli hadis pertama sing terang-terang nafsiri bima kuntum ta'malun ai bi imanikum. Napa ai bi imanikum? Termasuk iman mbek fadhole Allah. Ketika beliau ditanya bagaimana mungkin fi'lul qalbi yaitu akidah Islamiyah dikatakan amal. Terus Imam Bukhari maca fabima kasabat qulubukum. Jadi la yu'akhidukum wa billahi fi aymanikum walaki yu'akhidukum bima kasabat qulubukum. Jadi artinya Quran itu biasa mengisnatkan kasbu ning ati. Berarti nak ngono akidah termasuk ngamal. Senajan to muk fi'lul qalbi. Buktine tahu qalbun diisnati lafaz kasabat qulubukum. Iku makanya terus Imam Bukhari masyhur. Wong kok ngalimi ngono. Kode ini berpendapat amal itu nomor 1 malah iman. Ketika ditanya umumnya amal kan fi'lul jawarih. Imam Bukhari bilang pernah ada isnadul kasbi lil qalbi. Ini ku ning ayat fabima kasabat qulubukum. Makane iman ora iso runtuh senajan to wonge maksiat. Tapi kena terlalu ngono ke dadi Murji'ah berpendapat buat wong maksiat atau sudul langit imane ora kurang. Khawarij walian sekali maksiat sitok imane. Nah di sana paling sering kan kelakuane yo. Nah itikaf yo nangis tenan, nek katut gendo yo gendo. Yo mergo alatane maksiat yo hitungane dhewe. Iya repot. Wah kan kanca-kanca kula sing tukang nakal-nakal ala Gus tenang ae ono hitungane dhewe-dhewe. Salah. Ya karena tadi, karena ahli sunnah itu lebih meyakini wau mlebu swarga krana fadhole Allah. Mergo umpama krana ngamal itu gak cukup. Ya gak cukup ya. Misale maksimal ngamal niku namung 80 tahun. Kok berarti swargane napa 80 tahun. Nah nek ngono bima kuntum tak malum ya bener dawuh Imam Bukhari, ai bi imanikum. Pokoke asal wong iku iman, iku otomatis ahli swarga. Eling-eling ya, angger wong iman iku otomatis ahli napa swarga. Lane kira oleh muni kula mlebu swarga ta ora, kowe mesti mlebu swarga, angger iman mesti mlebu swarga. Lah soal kowe wedi tapi nak jengben suul khotimah ya ora ora, pokoke apa edae angger iman ki mlebu napa swarga. Lane ada seorang tabi'in bilang sama Abdul bin Mas'ud, ya Abdul bin Mas'ud, ana min ahli jannah, kula nu ahli swarga. Jadi Abdul bin Mas'ud sedek ta yo bener wong kowe iman. Nah, iku sing dimaksud mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah wa in jana wa in sarqa. Senajan to tau nyolong tau miafu. Kok piye wae swarga iku regane mbek iman. Lho soal kok ana siksa mergo kowe tau zina tau dosa iku urusan siksa.
Jadi kayak tetap di neraka, mau mlebu neraka tapi gak ahli apa? Neraka. Dari terus jadi firqah Islam itu salah. Ini yang menjadi firqah Islam. Ini masyhur kan. Ada Murji'ah, ada Khawarij. Zaman itu Sunninya Ibnu Abbas. Ibnu Abbas menangi peristiwa ini menangi. Ibnu Abbas dimaki-maki oleh orang Khawarij. Enggak ada ceritanya di neraka itu mesti ayatnya khalidina fiha. Di surga juga khalidina fiha. Tapi hadis syafaat menabrak itu karena di hadis syafaat kesannya di neraka enggak khalidina fiha kan. Padahal di semua Quran anggar ahli neraka khalidina fiha. Kayak terus Ibnu Abbas ngriwayatno hadis saking Nabi. Nabi ngomentari mestinya tenan Nabi dawuh. Kula nu apal hadisnya. Amma ahlun nar alladzina hum ahluha. Fa innahum la yamutu fiha wa la yamutuna fiha wa la yahyauna. Nah ahli neraka jan ahli neraka ku pancen khalidina fiha. Tapi orang sing mlebu neraka tapi ora ahli neraka. Kowe ini kan gak ahli neraka kan, tapi layak mlebu. Paham? Tapi ndak ahli. Lho boten tapi kan ndak ahli kan. Habitat kita kan ndak neraka. Lah iku Ibnu Abbas ngene hadis Nabi dawuh amma ahlun nar alladzina hum ahluha. Lah iku sing khalidina iya. Tapi yang tidak ahlunya iku fanna sumin ummati asobatum junubun terus Nabi nyebut ya umatku sing kena dosa terus disucekno mbek napa neraka. Lah nek iku mesti metu, memang dia ada ahlinya. Tidak ahli napa? Neraka. Mane masyhur sinten sing subhanallah. Putrine Ja'far Shadiq. Sayyidah Fatimah, tapi Fatimah sing putrine Ja'far Shadiq. Saking bedene Mbak Iman, Gusti atek kula mlebu neraka, imanku tak tenteng. Inilah akhudhu bi imani fa aduru ala ahlinna wa aqulu hadza rabbi wa khiduhu wa adkhalanin nar. Kula nek nganti mlebu neraka Gusti, iman kula tak coplok tak go mlaku-mlaku. Tak umum lan neraka. Iki lho pangeran, lucu kan. Aku wis maca tauhid ijek dilebokno neraka. Saking mantepe soalnya mangko la ilaha illallah kudu dakhalal jannah. Dadi ora kebaik nek ana la ilaha illallah kok ning neraka. Pemene Quran sira kebayangin kok. Omong kowe diliwatno. Mau lho mergo ya mau ana Quran, ana toma, ana saleh, ana dadi duwe kan terus ruwet. Lho gak tau roh guyonane wali. Jangan kira wali-wali yang top ndak menyesal sekali. Sama tak ceritani, Pak Hamid Pasuruan tuh kalau ngeluh ning padha wali niki agak di sanad padha wali. Ya kanca padha wali. Pak Hamid nak ngeluh. Kula niku gedun. Soleh zaman akhir itu repot. Hanya zaman akhir repotnya gini, misalnya Gus Hafiz soleh, terkenal jamaah, terkenal soleh. Enggak terus dadi niku. Wong ngultusno dekne wali ya salam templek. Ngultusno soleh ya sing di toko ya salam templek. Sing ape buka pom ya salam. Pokoke guyonane wali. Aneh zaman akhir. Soleh itu jadi dulu. Terus gurune beliau bilang, ya guru samit. Makanya masyhur. Jadi apa wali-wali kasih. Nah solusinya apa ya lo mau? Sopo sing ora romane Pak Hamid Pasuruan? Ya karena dia kepengen soleh selamat. Makanya kalau dapat ya langsung dikasihkan supaya soleh gak jadi dulu. Ya tapi nek koyo masalah kok ngene kan ya soleh ya separuh balik, separuh ora. Jadi ketika solehnya dikonversi uang kan ya diterima betul kan? Jadi soleh lillahi ta'ala, tapi ketika dikonversi uang kan repot kan. Tapi yang muga sepuro pangeran. Pangeran jembar pengepurane. Ya nang ngono, kula lah harapane gitu sepuro gitu. Tapi betapa zaman akhir soleh wae dadi dhuwit. Aku terkenal hafal Quran apik, dadi dhuwit. Ya tetep dadi dhuwit. Barang itu ora kena ora masyad barang itu. Tapi barang lillahi ta'ala ora kena kan padha kan. Lha mesti ya mau jujur wae wa akhiruna tarafu bidunubim khalatu amalan shalihah wa akhara sayyi'ah. Mesti zaman akhir iku mesti ana ngamal elek campur ngamal apik. Kowe ngurusi yayasan tenanan terus iki nyingkir rawu. Nek ora tenanan di pasrai kok gak. Tapi tenanan mesti ya ana sing mbok singkir to. Hate wong tenanan mesti nyingkir wong. Itu sudah mesti khalatu amalan shalihah wa akhara sayyi'ah. Mesti campur apik. Untungnya ayatnya terusane kok asawah muga di sepuro muga diadab orang muga nah ini terus akhirnya menjadi perdebatan. Kalau kata Khawarij orang sekali dosa besar itu pasti imannya hilang. Wong Khawarij berdasar hadis la yazani hina ismi wa huwa mukmin wa la yusriku syarif hina syrik wa huwa mukmin. Lah di sunah bahwa tengah hadis wa man qala la dakhala jannah wa ilzana ora ketemu kan. Nah nak cari wali-wali sing saleh enak. Nak kue tahu zina tahu nyolo,
Iku mlebune swarga ngenteni di sepuro. Ora enak ra tau. Dadi ora usah ngenteni di sepuro. Wis pancen dadi ahli swarga. Dadi ora usah dadi kamane ora usah ngenteni diubah. Mane kula moh ngenteni sampeyan ruwet. Ruwet. Dadi paham ya, dadi wong nak percaya ngamal iku nabrak matematika wae. Mergo ngamale wong namung 80 tahun. Berarti misalnya ning swarga nggih 80 tahun. La fadhole Allah wa husnuhu napa at-tafaddul fawqal istihqaq. Eling-eling. Bahwa fadhole Allah taala mesti fawqal istihqaq. Wa wa ta'ala wa yuhibbu seneng sapa taala lam sinin ing wong sing nglakoni ihsan. Ihsan iku piye ora kudu sedekah, ora kudu zakat. Nomor 1 ihsan nggih anta budallah ka annaka tarohu fa illam takun tarohu fa innahu yaraka. Iku ihsan. Ihsan iku kaya Imam Bukhari wau nggih masalah fi'lul qalbi. Dadi wong Arab nak darane ngene Mas Abi. Kula sedekah ngek dhuwit jenenge sedekah. Nang ngekeki dhuwit zakat ki jenenge zakat. Tapi nak ihsan iku perasaan merasa diawasi Allah. Kaya dawuh Nabi, ma huwal ihsan. Al ihsan anta abudallaha ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Berarti ihsan fi'lul qalbi. Lah fi'lul qalbi ku iso darani amal. Wow, mergo fabima kasabat qulubuhum. Paham ya? Jadi ihsan iku nah tapi teng Jawa niku ihsan iku sedekah wong Arab ku benten, sedekah nggih sedekah, zakat nggih zakat. Tapi nek ihsan nggih wow anta budam. Ya ayyuhalladzina amanu ilaihi sing iman intuti ulama nurut sira kabeh alladzina kafaru ing wong sing kafir. Ima ing dalam perkara yak muruna kang perintah kufar kum ing sira kabeh bi iklan ma. Ya rudu mongko bakal balekno sapa kufar kum ing sira kabeh ala aqabikum ngatasi guri-guri sira kabeh. Manane tungkak balik ning guri, kembali ke belakang. Ilal kufri manane ke balik ning kafir. Patang kali bu mongko dadi sira kabeh khosirina hale wong sing tuna kabeh. Balillahu balik uti Allah sejati, Allah tenan, Allah sing pangeran iku maula. Iku dadi bendera sira kabeh. Manane ngaten kita manani Allah ya Allah sing dimaknani Kanjeng Nabi. Ora kok Allah sing dimaknani wong kafir. Mergo lafaz yang sama diucapkan yang berbeda maknane benten. Mulane ana lafaz sabbihis marabbikal a'la. Mergo wong kafir lucu. Wong kafir muni nyembah Allah, tapi perasaane dhekne Allah sing duwe anak. Dari wong Nasrani ya Allah sing duwe bojo duwe napa? Anak. Mane kena muni Allah sing la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ku sirine Quran. Jadi Quran iku ana bayan. Maknane bayan piye? Nyebutno lafaz Allah ora wong Islam tok. Takokno wong ning gereja, Tuhan Allah kan. Tetep napa Tuhan Allah. Tapi tasawure tentang Allah iku sing lahu zaujah walahu walad. Tapi kita muni Allah iku lam yalid walam yulad. Mane kula namane balillah balik uti Allah. Ya Allah sing hakiki sing kita yakini. Iku beda be Allah sing dilafatkan mereka. Ini terus ayat kursi dadi ayat sing Kanzul Arsy mergo ayat kursi sing nerangno kesejatian sifat dasare Allah Subhanahu wa taala. Kenapa Allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Hayyul qayyum mun gojlok Isa. Masyhur ning ahli tafsir. Nah Isa iku pangeran iku kudune Al Hayyul qayyum. La ta'khudhu sinatu walam pangeran sing ngantuk. Nah pas ana urusan pas pangeran turu dicolong kerajaan. Lah pangeran gojlok wong pangeran kok apa ngantuk. Ciri khas pangeran la tak khuduhu sinatu walana. Ya ora ngantuk, ya ora napa turu. Balillahu balik uti Allah. Ya Allah sing kaya disifatno teng ayat kursi iku maulakum bendera sira kabeh nasirukum tegese sing nulungi sira kabeh. Wa wa Allah taala iku khairun nasirin api-api dat sing nulung. Faati ono ati sira kabeh Allah dunahum ora kok ono ati ning kufar. Sanuki nungi bakno ingsun to bakal nungi bakno ingsun fi qulubil ladina ing dalem atine wong akeh kafaru aruba ing rasa takut utawa arru'ub bisukunil aini arruba wa dhammiha arru'ub sanung fi qulubil ladina kafaru ru'ba kafaru ru'ub. Jadi sebagian qira'an wa dhammiha dhamain apa ain berarti apa ru'ub maknane al khaufa tegese rasa wedi. Waqat azamulan teman-teman padha niat sapa kufar badar tikhalihim sause budalane kufar min Uhudin saking gunung Uhud alal auji ngatasi bali wasti solil muslimin lan ngentekno wong Islam. Niku masyhur. Jadi bareng perang Uhud menang, wong kafir mulai sekitar 7 kilo napa 10 kilo muni ngene, tokoh-tokoh. Cek goblok, wong kawan musuhe wis kiyok kok gak dientek ya balik nenteki mumpung wis musuhe lemah. Wah kira disetujoni. Iya, pas Muhammad wis lemah kepengin mateni malah pas lemah tinggal. Lah pas niat ngono iku terus sadulu fi qulubil ladina kafaru rubba. Terus pas niat ape bali ngenteki wong Islam, faru ibu mongko den paringi wedi sapa kufar, walam yarji ulan ora bali sapa kufar. Kenapa mereka diberi ketakutan bima asroku sebab syirike wong akeh bisa babi isrokihim.
Bima sebab perkara asroku kang nglakoni syirik sapa ngakeh bi isyrokihim bisa babi isyrokihim tegese sebab oleh nglakoni syirik wong akeh billahi lan Allah. Allah disirikno mak kelawan perkara. Utawa nyirikno mak ing perkara lam yunazil kang ora nurono sapa wa taala bi iklan masultanan ing hujjah ing alasan to argumentasi hujjatan tegese hujjah. Ala ibadati ngatasi nyembah ning gone mak. Wa tema iku alas namu pira-pira. Wong kafir saking klirune wong pangeran dibandingno berhala. Padahal ya watu. Wa makwahum te panggonane kufar ku anarun neraka. Mergo ahli neraka. Wah, nek wong Islam mboten ahli neraka, sampean kudu mantep. Polisi ning kotakan kula mboten ahli napa neraka, mau liwat ae. Napa? Lha mboten pancen niku istilah konsisten. Tetep Allah mang konsisten. Jadi itu titenane Quran. Allah itu tidak pernah merubah redaksinya. Misalnya kita ini pasti tetap redaksi wa minkum illa wariduha kana ala rabbika hatmam maqdiyah. Kita iku liwat, tapi yo liwat tenan, aja terus tengok-tengok, paham ya? Kelirune kowe kan tengok-tengok, lha sing tengok-tengok iku sapa? Lho Qur'ane kowe apik, kabeh wong iku sok ben liwat. Nek apik to pengen, gak apa-apa cung liwat tok. Lha sing mari ke loro kan? Tengok. Ora opo leren bareng. Qur'ane muni liwat kok. Mbok sing apik, opo leren bareng. Lan kula mau leren tetep opo leren bareng. Ayat itu waca-waca. Dadi kowe Gusti tenan Gusti kejadiane liwat tok. Iya pancen liwat. Dadi gak masalah kan liwat kan. Iki masalah to namung napa? Dadi wa minkum illa wa ya leren berarti wong ceblok bareng apa? Sing ngongkon leren ya sapa? Lah nek wong kafir nyen makwahum utahe panggonane wong kafir ku anar, mang habitat mereka napa? Neraka. Kalau kita ndak hanya napa liwat. Jenenge numpang liwat kan ya ora suwe wong napa liwat. Jogeman tengok-tengok liwat wae. Wa ma'hum te panggonane kufar ku anarun neraka wa bisalan ku elek banget apa maswa zalimin apa panggonane wong zalim ayil kafirin ya ta'ala.